ada ojo dibuka. Jadi taat nggih perintah raja niki. Ya siap ojo. Dan saestu wis saiki ayo mulai. Akhirnya wangsul nang kerajaan. Terus Raja Heraklius Raja Romawi karo matur anake sing gawa watu beton mau coba saiki buka. Dikapake Bu? Buka. Saestu sing gawa niku watake sing telu ngoten nggih. Sing gawa tiyang kalih tekan ngoten. Bareng dibuka masyaallah subhanallah. Watune wau berupa emas berlian. Masyaallah. Biyane lho Bu, mboten emas tok. Masyaallah. Sing gawa guton. Ya nyapa mau kok rangkeh sing gawa samene ngerti yo katok tak cepot. Ngerti yo sarung tak cepot, klambi kopiah tak cepot dienggo adan. Yo nyapa mau akeh gawa akeh ngoten niku sing gawa nggih Bu. Sing ra gawa yo luwih apa Bu? Beton. Ih, padha ora gawa nyapa. Yo rajane guyu. Nah, ini pelajaran kanggo sampean semua. Maksudnya apa? Perhiasan intan iku ya wong majelis taklim, tiyang ingkang pun dzikir, tiyang ingkang nuntut ilmu niku artine emas berlian. Ngapa kowe ning dungo kok alas-alasan males ngaji, males dzikir, tiba ya Allah ganjarane akeh. Geton ya Bu. Sing ora amal ibadah gak gelem ngaji, gak gelem dzikir. Lingut. Gak ada apa-apa. Nggih ta? Jenengan lunga lho kali akeh ra seneng to nggih. Nek ra gawa kaya bingung aku ya ra duwe. Lah nggih to? Bingung. Lah iku maknane ngoten. Dadose kita mumpung masih kesempatan hidup di dunia, monggo digunakne napa damel amal ibadah, terutama damel ngaji, majelis zikir. Dan duduk kita sejenak di dalam majelis zikir niku. Teng suatu hadis disebut nih lebih afdal daripada ibadah sholat sunat kita tak Bu 1000 rakaat. Jadi nanti sholat 1000 rakaat. Ini sampai kalau muter-muter ngoten aku roe. Nggih ta, 20 rakaat suwe imam iki macane kadang cepet ngene kok 1000 rakaat. Terus panjenengan kita sedaya lungguh sejenak dalam majelis zikir, pahalane lebih utama. Sakit tadi ya Yo. Lah napa kok ngoten? Sebab niku dihadirkan, disaksikan, diikuti para